Wirat hamba Barti Jokoyo Soyo dangu soyo cetha lah punika tejaning pinanganten kakung inggih pun Agus Indra Setiawan pinanganten kakung ingkang midil saking Wisma Palerman kang kebak kawibawan luhur tindak ira pinanganten kakung lengke-lengke pindha singa lupa priya anggadah oleh saya caket anggenira lumaksana kalih Toyo juru ampil sekar kembang mayang saking pinanganten putri Wanara Slitya liwat Joko kembar loro agi-agi samya niku kembar mayang kartu penuh mas apa? Mas kartu penuh Rising abagus sigro kenepiak kembar mayang ing bau kanan lan keringi Andasin sedya amberan salwiring Durkama Arumbrasto salwiring Soekarto satemah tulus mulya manggih Raharjo salajengipun kembar mayang sigro kabudal ing prapatane Marga